Lara petang. Yeah.
kentak kentut. Kayang nggih? Mboten. Kayang nggih? Waduh di piro? Ya di sawer bareng. Oh wis to. Bareng sampun. Ah!
Thank you.
mugi wonten ati dudu besi. Sebelum ati dudu besi, Pak Haji saking Cilengsi nyuwun juragan empat. Okay. Bu Min pegang dompet, Bu Min pegang dompet. Oh iya ngene. Lelakonku. Kowe ngopo? Asik. Dadak ketemu. Koyo si nandalati. Kawe gelo. Ganas masuk ke kandang, Ganas masuk kandang. Uwe, siragane soto Manggarai.